oleh kita ngarani Quran kok niku ono huruf tambahan meskipun itu cuma satu huruf nggih. Ampun antos. Fima ing dalem ma azaidati kang tambahan apa mah. Fa imma ya'tiyanna mongko lamun nekani temen kum ing sira kabeh minni saking ingsun huda apa pitutur. Rupane huda kitabun rupane kitab wa rasulun lan utusan. Faman tabi'a hudaya faman mongko utawi sapa wonge tabi'a iku anut sapa man hudaya ing pitutur ingsun hudaya ing pitutur ingsun fahamana muli iman kono sapa man bi kelawan ingsun wa amila lan ngamal sapa man wa amila lan ngamal kono sapa man bi taati kelawan taat marang ingsun ati kelawan taat marang ingsun janjine pangeran ya fala khaufun alaihim walahum yahzanun fala khaufun mongko ora ana utawi kuwatir alaihim iku ing atase man walahum lan ora ana utawi man iku yahzanuna iku padha susah kabeh sapa man. Orang mau khawatir, orang mau susah mau fil akhirati indal akhirat, fil akhirati indal akhirat, bi ayat hulu gambare kelawan yang melbu hulu sokoman melbu al jannata ing swarga. Jadi iki panduan ya. Allah Subhanahu wa taala itu setelah menurunkan Nabi Adam ning gone bumi, itu bukan berarti kemudian dicono-coli boten nggih. Ini sebagai pelajaran bagi kita umpama sampean duweni anak, umpama gayane kok sampean culno ya cul-culan. Nggih, gawe gelem maksudnya culno. Nggih. Ampun ngantos nggih. Jadi meskipun Nabi Adam itu adalah orang yang di situ mungkin dalam bahasa kasarnya adalah disanksi oleh Allah Subhanahu wa taala, tik duno ning bumi tapi bukan berarti tik culno-cul. Jadi seluruh dzurriyyah Nabi Adam, keturunan Nabi Adam itu dikasih panduan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hadirnya para rasul, dengan diturunkannya kitab. Walanya setiap nabi niku nggadahi aturan-aturan yang memang harus dilaksanakan yang berbeda dengan nabi setelahnya. Nabi setelahnya juga nanti akan punya aturan berbeda dengan nabi setelahnya sampai ila yaumil qiyamah, sampai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane niku terusno fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim walahum yahzanun. Sapa wae kok sing ning kono anut ning gone petunjukku, petunjuk ning kene tik tafsiri Imam Suyuti yaiku siji rupane kitab Allah, sing nomor loro yaiku utusan. Maka janjine pangeran fala khaufun 'alaihim walahum yahzanun. Yo ora ono kuwatir, ora ono susah, tapi fil akhirat. Sampeyan dadi nek susah ning dunya, kadang susah sampeyan ning dunya iku pancen gawan urip. Atau sampeyan gawan urip iku pancen ana wong tek desain pangeran susah. Tapi susah iku nggo barokah. Dalam artian engko iso mlebur dosane piyambake. Ya dadi sampeyan umpama urip ning dunya kok susah terus pokoke nikmati mawon. Menawa sampeyan diangkat derajat oleh Allah Subhanahu wa taala barokah napa? Susah. Nggih, mangke tak dudune dalil iki. Dalil kesusahan yo ono, dalil seneng yo ono. Wis iki sing pertama kaitane karo petunjuk apa sing siji tafsiri kalian nganggo kitab. Dadi kitab Allah Subhanahu wa taala bola-bali tak jelasno sing tek turono ning gone bumi iku ana 104. Nggih, sing diturunno ning gone bumi. Nggih, iku 104. Sing papat terkenal nggih. Cilikane kita ya paling ya mesti ulang guru-gurune kita di mana ya ono Taurat, Injil, Zabur kalian apa? Al-Qur'an. Nggih. Dadi papat itu pancen wajib diketahui. Tapi wonten 100 kitab yang di situ memang diturunkan Allah Subhanahu wa taala, tapi istilahnya buatan kitab, tapi istilahnya suhuf. Nggih, wonten suhuf Ibrahim wa Musa nggih. Lah suhuf niku totale kabeh ku 100. Sing 50 kuwi diwehno Nabi Sis. Nabi Sis kuwi anake Nabi Adam. Nggih, dadi wonten nabi jenenge Nabi Sis iku putrane Nabi Adam. Iku untuk suhuf jumlahe 50. Sing 30
kuwi tekwehno Nabi Idris. Ya, jadi total wis 10. Nabi Ibrahim untuk jatah 10, Nabi Musa untuk jatah 10. Jadi Nabi Musa niku saderenge angsal kitab Taurat, piyambake sampun angsal sing jenenge suhuf. Nggih. Jadi totalis sedaya pinten? 110. Dan semuanya itu wajib untuk kita imani. Artinya wajib untuk kita imani, ojo sampai kita punya kerentek hati di mana ono hukum cocok karo atine kita ya seneng, nek ora cocok kita ingkar. Iku koyok kelakuannya wong Yahudi. Jadi wong Yahudi itu punya sifat yang amat sangat buruk. Ketika ada aturan kitab yang di situ sesuai dengan hawa nafsunya, dia senengnya ra kaprah. Tapi kalau tidak sesuai dengan hawa nafsunya, maka secara otomatis ya ditutup-tutupi. Di antara yang paling dibenci oleh orang-orang Yahudi itu adalah ayat-ayat yang menjelaskan sifat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mulane wis tak peseni sampean wis tuwa-tuwa tak peseni tenanan. Aturan Quran itu kudu kita akui bener ya. Meskipun pada prakteknya kadang kita tidak bisa melaksanakan. Contoh diantaranya ya, umpama satu contoh ya. Ternyata kita ditakdirno pangeran kuwi duweni kerjaan nimbang barang. Cara aturan Al-Qur'an yang diharapkan adalah wailun lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yasrafun. Neraka wae kanggo wong sing mutaffif. Mutaffif iku nek nimbang ora tau adil. Nggih, ternyata sampean nimbang ya ora tau apa? Adil umpama kaya ngono kuwi. Tetap kita mengakui bahwa yang namanya ngurangi timbangan ku elek. Jadi tanggung jawab kita adalah mengakui. Itu yang terpenting. Mulane di antara pesene para habaib, umpama kita iku durung tek takdirno pangeran nglakoni keapian, lagi tek takdirno pangeran nglakoni keelekan, tetep kita ngakoni iku elek. Utawa kita ngakoni iku adalah haram. Supaya ojo punya mental seperti mentalnya wong Yahudi. Ya ku nek ana aturan kok cocok karo nafsune ya dene senenge ra kaprah, tapi nek ana aturan ora cocok karo nafsune dene ingkar. Di antaranya adalah sifatnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang diingkari oleh orang-orang Yahudi, dan itu berkelanjutan, sampai di antaranya yaitu yang menjadi korban adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu tahu ketemu Yahudi. Wong Yahudi ku nek sembayang madhepe kan Baitul Maqdis. Nggih, eleng-eleng nggih. Iki mumpung Saban. Saban itu ono peristiwa yang menggemparkan. Di antaranya adalah tahwilul kiblat, perpindahan kiblat yang awal mulanya madhep ning gone Baitul Maqdis, pindah pangeran madhep ning gone Ka'bah. Jadi Kanjeng Nabi nate salat nglampahi salat madhep Baitul Maqdis. Itu selama 16 bulan, dalam sebagian riwayat ning gone Sahih Bukhari niku 17 bulan. Setelah itu Kanjeng Nabi tek perintah pangeran kon madhep ning gone Ka'bah. Lah pada saat Kanjeng Nabi Muhammad itu sholat madhep ning gone Baitul Maqdis, wong Yahudi seneng kaprah. Karena apa? Karena ajaran Kanjeng Nabi ternyata cocok karo ajaran wong Yahudi. Bareng Kanjeng Nabi tek perintahno pangeran fawal li wajhaka syatral Masjidil Haram kon madhep ning gone Ka'bah, ngamuk ra kaprah wong Yahudi ya. Jadi kok aja sampai seperti itu ya. Jadi umpama kita ditakdirno pangeran kok ternyata tidak sebagai pelaku-pelaku kebaikan, ya minimal kita mengakui bahwa yang kita lakukan adalah kejelekan. Dengan berharap muga-muga ditakdirno pangeran dadi wong apik. Jadi kaitannya karo iman karo kitab. Sing kedua kaitannya karo Rasul. Nggih, apa meneh sampeyan iki dadi umat Kanjeng Nabi, disebut-sebut umatun marhumah, umat yang senantiasa dirahmati pangeran. Nggih. Jadi nek cara dawuh Imam Al-Junaid, Imam Junaid, karena dalam aliran Ahlu Sunnah wal Jamaah dalam bidang tasawuf itu biasanya mengikuti dua orang. Satu Imam Ghazali, yang kedua adalah Imam Junaid Al-Baghdadi. Itu dalam bidang tasawuf, dalam bidang tasawuf. Imam Junaid Al-Baghdadi nate ngendikakno atur kulluha masdudah ila manik tafa athara Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Seluruh pintu itu semuanya tertutup kecuali bagi orang yang mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita mengidolakan Rasulullah itu bukan hanya rame-rame Om sallallahu Muhammad, oh ampun ya. Tapi kita punya tanggung jawab mengikuti.
Itu wajib. Meskipun sampean ngucapno sholawat ganjarane gedene ra kaprah. Aku yo ngerti. Hadisnya apalah kok ya. Aku yang ngerti sampean maca sholawat ganjarane sak mene. Bahkan yang sebagian hadis disebutno as-sholatu ala Rasulillah nurun fil qabri wa nurun ala sirat. Sampeyan maca selawat kanggo Kanjeng Nabi lho, iso dadi padange sampeyan ning gone kuburan. Iso dadi padange sampeyan ning gone Siratal Mustaqim. Banget enae maca tok kuwi. Maca tok. Kon niru ya ora gelem. Maca tok faedahe sakmono gedene. Tapi yang jelas kita dalam Al-Qur'an itu wajib mengikuti Rasulullah SAW. Itu wajib. Mulane wonten pengendikan ma min marfu'in illa wa babu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora ana wong kok sampai diangkat derajate kejaba pintune kuwi lewat Kanjeng Nabi. Nggih. Dadi sampeyan supaya eling-eling kita itu punya tanggung jawab mengikuti Kanjeng Nabi. Wong kuwi nek anut Kanjeng Nabi mesti enak. Dalam urusan apapun nggih, dalam urusan apapun mesti enak. Dene kok sampeyan urip ora pate enak, iku mesti ana perilaku sing ning kono ora selaras dengan apa sing dilakoni Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi wis jamin. Nggih, Kanjeng Nabi wis jamin. Bagaimana mungkin seorang nabi sudah menjamin uripe wong kuwi enak nek anut aku. Lah sampeyan anut Kanjeng Nabi kok ora enak, berarti ono sing keliru. Lah di antarane iki fadilah atau keistimewaane sampeyan anut Kanjeng Nabi Muhammad. Ning gone Al-Qur'an disebutno qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Iki biasane bocah-bocah calon nganten tak kandhani. Ya sampeyan wis kadung nganten-nganten kadang luar saya ya kudu tetep kandhani ya. Cara Al-Qur'an ngene ya, cara Al-Qur'an. Qul in kuntum tuhibbunallah. Nek sampeyan ku bener-bener seneng pangeran. Nggih, bener-bener seneng pangeran. Fattabi'uni. Sing perlu sampeyan nurut Kanjeng Nabi. Karena enggak mungkin sampeyan ku anut pangeran langsung enggak mungkin. Mau sampeyan ngerti pangeran ya ora tahu. Ngipi ya apa meneh ya. Dan sampeyan ora tau ngerti pangeran, sifatnya pangeran persis kaya apa ya ora ngerti. Mulane sampeyan untuk aturan sangka pangeran yaiku kon anut Kanjeng Nabi. Karena yang bisa diikuti itu adalah Rasulullah. Fattabi'uni. Ya. Nek sampeyan wis anut Kanjeng Nabi, nggih, yuhibbukumullah. Sampeyan mesti kesenengi pangeran. Wong kuwi nek kelakuane, prilakune kok anut karo junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mesti ning kono senengi pangeran. Dawuhe para ulama, wong kok sampai tek senengi pangeran iku alamatun ala dukhulihi fil jannah. Sebagai simbol, sebagai tanda bahwa orang tersebut jaminannya mlebu swarga. Nggih. Karena apa? Karena teorine Kanjeng Nabi adalah almar'u ma'aman ahabba. Wong kuwi bersama dengan orang yang disenengi. Lah wong kok sampai tek senengi pangeran, padahal wong kuwi iso nyawang pangeran, iku nek nggone swarga. Berarti wong nek wis tek senengi pangeran, berarti sebagai tanda, sebagai simbol wong kuwi jaminane mlebu apa? Swarga. Iku jaminan pertama. Mosok sampean mamang karo aturan pangeran, iki sing janji pangeran. Nek sing janji aku sampean mamang ora apa-apa ya. Iki sing janji Quran nggih. Yuhibbukumullah. Itu yang pertama. Sing kedua wa yaghfir lakum dzunubakum. Pangeran bakal nyepuro dosa-dosa. Nggih. Lah syaratnya cuma siji, iku sampean anut apa sing tak lakoni Kanjeng Nabi. Ya, dalam urusan apapun ya, dalam urusan pekerjaan, dalam urusan berumah tangga, dalam urusan bersosial, bermasyarakat dan seterusnya sampai niru Kanjeng Nabi. Engko ra yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Lah akeh-akeh wong kenapa kok ora niru Kanjeng Nabi? Siji soal sing tak lakoni Kanjeng Nabi persis kan ora ngerti dene. Lah sing tak critakno Isra Mi'raj mlaku apa? Kok Mekah tekan Palestina munggah. Lah sampeyan iso munggah lho piye? Dadi ono nggih porsi-porsi di mana Rasulullah itu bisa diikuti. Tapi ada beberapa porsi yang memang kita nggak boleh ikut Rasulullah. Maksud sampai nape rapi sampai 10 kan ya orang mungkin lah. Hormati siji sempet-sempetan ya. Papat wis maksimal papat ya. Ora usah 5 wis kriminal ya. Lah Kanjeng Nabi kok oleh karena memang itu khususnya kanggo Kanjeng Nabi, keistimewaan kanggo Kanjeng Nabi nggih. Pokoke
mulai malam ini kita yakini bahwa kita punya tanggung jawab mengikuti jejak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah mengikuti jejak Rasulullah kudu ngerti sing tak lakoni Rasulullah kan apa. Lah kelemahan kita adalah seringkali mengidolakan tapi yang dilakukan gak ngerti. Semua zaman akhir senengannya rame-rame kok ya. Wayang ngalor, wayang gitu ya. Itu akhlaknya seperti apa gak ngerti. Kanjeng Nabi dalam urusan berumah tangga satu contoh, itu simpel. Banget simpel iki. Sing penting ono persediaan daran kanggo keluarga, wis ngono tok. Iki dalam urusan daran nggih. Sing penting ono persediaan daran kanggo apa? Keluarga. Keluarga ojo sampai tersia-siakan. Ojo kok sregep sedekah tapi keluarga terbengkalai, ampun. Mulane Kanjeng Nabi kadang ya persiapan ning gone dalem cuma satu kurma. Sing penting ono. Kita sak kulkas. Sak kulkas gabah tumpuan, zakate durung ya. Dan zakat lho ya. Zakat durung. Iku Kanjeng Nabi. Nggih. Di antaranya lagi, ketika Kanjeng Nabi mboten gadahi napa-napa, tetep Kanjeng Nabi utang. Nggih, tetep Kanjeng Nabi utang. Mulane nate Kanjeng Nabi niku utang kalian tiyang Yahudi. Nggih, utangnya karo Yahudi, mboten karo tiyang Islam. Utang kali tiang Yahudi, ternyata tiang Yahudi boten kersa ngutangi nek pancen boten wonten jaminane. Soale kan wong Yahudi ku ngiyakini nek pancen awakmu Rasulullah, aku wis iman. Goro-goro aku ora yakin nek sampean Rasulullah, mulane aku ora iman. Mulane sampe nek pengin utang aku ya ono jaminane. Sampai baju perangnya Kanjeng Nabi digadekno. Nggih, utang kagem nyukupi apa? Keluarga. Dalam urusan berumah tangga diantaranya sikap Kanjeng Nabi yang mungkin jarang ditiru lah, karena ya memang jarang mengetahui. Kanjeng Nabi itu kalau di dalam rumah itu kana fi khidmati ahli. Sayyidah Aisyah nanti ditangkleti sebagian sahabat, Kanjeng Nabi aktivitasnya ning dalem niku napa? Kemudian Sayyidah Aisyah menjawab, kana fi khidmati ahli. Rasulullah iku nek nggone dalem iku melayani keluarga. Sekelas Rasulullah, wong sing paling utama. Iku kalau ning gone dalem boten dilayani, tapi justru malah melayani. Mulane kadang Kanjeng Nabi jahit piyambak. Nggih, jahit piyambak, jahit baju piyambak, jahit sandal piyambak. Iku sekelas Rasulullah. Kita bayangane pengen ongkang wae. Wes saiki nek sampean pengen niru Kanjeng Nabi yo silakan kana fi khidmati ahli, piye carane kita melayani keluarga. Nggih. Kemudian lagi diantaranya, ini sikap Rasulullah. Ketika para sahabat, sebagian sahabat itu bingung, nyifati akhlaknya Kanjeng Nabi kan apa? Itu yang ditanya adalah Sayyidah Aisyah. Kanjeng Nabi itu akhlaknya pripun? Ternyata jawabannya Sayyidah Aisyah, karena khuluqul Quran. Akhlaknya Kanjeng Nabi itu Quran. Angger sampean maca Quran ya berarti ngerti akhlaknya Kanjeng Nabi. Yes. Itu diantaranya poin-poin atau beberapa hal yang berkaitan dengan keluarga. Dan ini kalau orang-orang dulu banyak ditiru. Wonten wong wedok waline Allah Subhanahu wa taala. Niku ajeng nikahke putrine. Ajeng nikahke putrine. Putrine arep dinikahno dipeseni. Kuni amatan li zaujik yakun abdan lak. Ini diantara pesannya, karena pesannya banyak. Kuni amatan li zaujik yakun abdan lah. Ono wali wedok pesen ning gone putrine, awakmu kudu siap dadi amate, dadi budake. Siap dadi budake bojomu. Engko nek awakmu siap dadi budake bojomu, engko bojomu dadi budakmu. Nggih. Iku resep wong saleh-saleh biyen. Nggih. Saiki jarang pesen ngene iki. Terus pokoke aja tukaran. Kok njaluk ngene karo bojomu njaluk mate. Warai jola jaluk. Begitu pula Rasulullah itu kalau menegur memberikan resep kanggo sing wong lanang-lanang nggih. Ya. Di antaranya adalah ma'akraman nisa ilal karim wa ma'ahanahunna ilal lain. Ora ono wong kok iso ngurmati wong wedok kejaba wong lanang kuwi wong mulya. Lan ora ono wong kok sampe ngenyek wong wedok kejaba wong lanang kuwi wong hina. Itu diantara beberapa resep Rasulullah kanggo keluarga. Dalam urusan kerja nggih ngoten. Kanjeng Nabi itu secara fitrah manusia, ya kerja. Kadang dagang, kadang angon dan seterusnya.
Itu Kanjeng Nabi, ya Kanjeng Nabi. Tapi di antara yang dilakukan oleh Rasulullah adalah hasil kerjanya itu bukan hanya didamel daharan piyambak, tapi sebagian ya ono sing tein fakno. Dan masih banyak yang lainnya ya. Jadi mulanya Kanjeng Nabi pesen karo kita-kita ketika Kanjeng Nabi belum kapundhut niku inni taraktum fiku amrain lan tadillu in tamassaktum bima. Kitabullah wa sunnati. Aku iku ninggalno rong perkara. Nek awakmu cekelan karo rong perkara iki, ora mungkin awakmu sesat. Siji iku rupane kitabullah, sing loro sunnatu Rasulillah yaiku hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saiki Quran iku gawe wacan-wacanan tok. Nggih, apa meneh pas Ramadan balapan kataman. Balapan kataman. Nggih, dadi tapi ora ono sing gelem pahami. Hadis iku padha kaya ngono. Sehingga yang disampaikan oleh para ulama, nek Quran wis ora sampeyan nut, nek hadis wis ora sampeyan nut, hanya sebatas ikilah kitabku, ikilah hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka potensi terbesar adalah kita nanti akan mengikuti sesuatu yang berbeda dari Quran, sesuatu yang berbeda dari hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan ternyata sekarang banyak. Di antara yang diwanti-wanti Rasulullah adalah yaitu sampeyan anut tradisine wong Nasrani, tradisine wong Yahudi. Tradisine wong Nasrani, tradisine wong Yahudi. Dan sekarang itu marak. Sekarang itu marak di mana tradisine wong Yahudi, tradisine wong Nasrani lebih banyak kita ikuti dibanding tradisine wong-wong soleh biyen. Ya di antaranya nyekel HP karo nyekel Quran kira-kira sergem ndi? Wis dijawab saya kira-kira. Soalnya sampean iki wis minimal ngerti ketoke anut kok kangelan kabeh sampean. Nggih, faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Walladzina utaya wong akeh kafaru kang padha ngufuri sapa alladzina. Kafaru kang padha ngufuri sapa alladzina wa kadzabu lan padha ngorohna sapa alladzina. Ngorohna bi ayatina kelawan pira-pira ayat kita, maksude ayat kutubina tegese pira-pira kitab kita. Ulaika iya mengkono-mengkono alladzina iku ashabun nari pira-pira penghuni neraka. Ashabun nari iku pira-pira penghuni neraka. Hum utawi alladzina fiha ing dalem neraka khaliduna iku langgeng kabeh. Khaliduna iku langgeng kabeh. Khalidun ay makisuna tegese netep kabeh abadan ing dalem selawase. Abadan ing dalem selawase. La yafnuna ora padha rusak kono sapa alladzina wala yukhrajuna lan ora dentokno kono sapa alladzina. Wes di antara sistem pendidikan dalam Al-Qur'an itu biasanya menyebut dua perkara yang di situ memang saling dibandingkan. Kalau tadi disebutkan faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim walahum yahzanun, itu adalah ahlul jannah. Kemudian Al-Qur'an menyebutkan walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar. Pancen sistemnya Al-Quran seperti itu. Jadi nek bar nyebut wong apik, nyebut wong elek, atau sebaliknya bar nyebut wong elek, nyebut wong apik. Supaya kita itu bisa memilih mana yang apik dan mana sing elek. Jadi Quran itu fair. Nek sampean pengen dadi wong elek ya cawisane iki, nek pengen dadi wong apik ya cawisane iki, ngono lho. Jadi sampean diwehi ikhtiar, diwehi pilihan. Wes ya. Walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina. Wong-wong sing padha ngufuri, sing padha mendustakan ayat-ayatku. yakni Imam Suyuti menjelaskan ayat di sini adalah kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala, utawa sebagian aturan dalam kitab. Kita wajib iman kepada kitab itu dalam artian kita wajib mengakui kevalitan kebenaran isi kitab tersebut mulai dari awal sampai akhir. Kalau kita sampai mendustakan sebagian ayat tok, berarti hakikatnya kita mendustakan seluruh kitab. Begitu pula ketika kita mendustakan sebagian nabi, berarti hakikatnya mendustakan seluruh nabi.
Nek mendustakan seluruh nabi berarti otomatis kita mendustakan Allah Subhanahu wa taala. Mulane pantas ulaika hum ashabun nar. Nggih. Soale sampeyan nek satu contoh umpama nggih, ana wong kok ora yakin bahwa alhamdulillahirabbil alamin iku ayatun min ayatil Quran, berarti yo kafir. Meskipun selain alhamdulillahirabbil alamin diyakini sebagai Quran. Karena antara satu ayat dalam Al-Quran dengan ayat yang lain itu mesti ada hubungan. Itu dari para ulama. Bahkan bukan hanya antar ayat, antar kata. Okay? Antar kata. Itu tak dawuh kalian para ulama punya hubungan antara satu kata dengan kata setelahnya. Sampai wonten ulama nih terlepas Imam Suyuti dalam sebagian karangannya, beliau ngendikano seandainya satu kata dalam Al-Quran itu dihapus dan seluruh makhluk di dunia ini kon ganti kata tersebut, itu mesti gak iso. Karena kata yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala itu tidak bisa ditandingi oleh karya manusia siapapun. Akale pinter kan apa lah, nggih. Wes. Iku antara satu kata dengan kata yang selanjutnya, satu ayat dengan ayat yang selanjutnya. Begitu pula satu surat dengan surat setelahnya. Mulanya kalau ada orang kok sampai ngufuri satu ayat atau bahkan satu kalimat, otomatis dia ngingkari mengkufuri satu Al-Quran. Berarti ini Al-Quran kok sampai dikufuri, ya berarti ulaika ashabun nar, penduduk neraka. Terus ning kene dijelasno hum fiya khalidun, mereka di dalam neraka itu langgeng. Langgeng berarti ya selawas-selawas. Nggih. Dadi ora ono bare. Mulai sampean menderita ning gone dunya tetep ono batese. Karena kita ada nas dari Allah Subhanahu wa taala wa mataun ilahin. Kita enak ning gone dunya tetep ono batese. Rekoso ning gone dunya tetep ono batese. Tapi nek rekoso ning gone akhirat alamat. Tapi sampean ojo terus nganggep wah iki aku iki berarti hum fiya khalidun, ojo. Tadi kata dia, ini kaitannya karo sifat Allah Subhanahu wa taala bakok. Pangeran kuwi duweni sifat bakok, langgeng selawas-lawas. Tapi memang datiai pangeran pancen yo selawas-lawas harus ada. Nek sampean iku pancen potensinya rusak. Ya, potensinya sampean pancen apa? Rusak. Mulane dengan perpindahan wujud kita yang awal mulanya mani kemudian jadi janin jadi menungso mati pangan set terus sampai ditangeno meneh, itu sebagai gambaran memang potensi diri kita ini adalah rusak. Nek sok ben sampean kok termasuk min ahlil jannah iku bakal ning gone surga selawas-lawase. Ora kok goro-goro sampean kuwi memang datiannya itu adalah kekal boten, tapi tek kekalno pangeran. Surga itu makhluk. Surga itu makhluk. Nek makhluk berarti ning kono potensinya rusak. Lah kok kekal iku gara-gara tek kekalno Allah Subhanahu wa taala. Lah muga-muga sampeyan ora masuk iki ya, hum fiya khalidun iki ya. Iki ning gone neraka iki, lara kabeh iki. Wis ora rusak, ya ora tetokno sapa apa? Neraka. Lah sampeyan nek mampir ning gone neraka ya monggo mboten napa-napa ya. Mau mampir tok wae kok ya, mampir tok ya. Ya Bani Israila, ya Bani Israila, he keturunane Israil. Auladi Yaqub rupane pira-pira anake Nabi Yaqub. Dadi Israil kuwi jenenge Nabi Yaqub. Nggih, Yaqub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim. Dadi ku keturunane wong apik. Dadi ngaten nggih. Tek dawuhna kalian para ulama wonten salah satu kali ayat Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Iki tak terangno kaitane karo dzurriyae keturunane Nabi Ibrahim. Nggih. Dadi wong kuwi dadi wong tuwa kudu peduli karo dzurriyah karo keturunan. Aja kok col-colno nggih. Jenggo gawe tok tapi apa ora gelem apa ngopeni. Karena itu termasuk tanggung jawab kita. Mulane biyen nate tak terangno ana wong tuwa arep mlebu swarga, ora sedo mlebu swarga gara-gara tek tarik anake. Wong anake jatahe mlebu neraka. Mlebu neraka gara-gara ora tau dididik wong
tuane. Akhirnya wong tuane rasa itu mlebu swarga. Gara-gara ditarik anak. Mulane sampeyan dadi wong tua kudu peduli ning gone anak. Koyok sing tek lakoni Nabi Adam, koyok sing tek lakoni Nabi Ibrahim. Nabi Adam kuwi nggih ning gone alam roh, nggih ning gone alam roh. Iku nek melengos kanan, guyu. Kenapa? Karena ning gone arah kanane Nabi Adam iku ana gerombolan keturunane Nabi Adam sing jatahe mlebu swarga, min ahli jannah. Tapi Nabi Adam nek melengos ngiri iku susah. Gara-gara ning kono ana gerombolan keturunane Nabi Adam sing jatahe min ahli nar, penduduk neraka. Malah nek melengos ngiri yo susah ya apa? Tangisan. Sangka hadis iki kemudian Mbah Mun sering ngendikane Nabi Adam ku nabi sing banget peduli karo duriyah, karo keturunan. Sampeyan titeni mawon, sing jenenge nabi mesti peduli tenan karo duriyah, karo keturunan. Lah di antaranya adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim nate ndonga, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, jadikanlah aku sebagai orang yang mendirikan sholat dan sebagian keturunanku Sangka ayat ini yang disimpulkan oleh para ulama, yang pertama adalah betapa pentingnya sholat. Nuduhno sholat itu penting sampai sekelas Nabi Ibrahim mawon tesendungo Rabbi ja'alni muqimas sholat, wong sing nglakoni sholat. Perkara kok sampai tek gawe donga para nabi, berarti nuduhno perkara banget pentingnya. Meskipun kadang kita gak sadar hawane penting ning ndi ora ngerti. Tapi kalau kita mengkaji dawuh para ulama pancen ngono, perkara kok sampai tek gawe donga para nabi nuduhno perkara penting banget. Lah di antara dongane Nabi Ibrahim ternyata kaitane karo salat. Sing kedua, dongane Nabi Ibrahim ternyata wa min dzurriyyati, dan dari sebagian keturunan. Ya, iki nuduhno peduline Nabi Ibrahim ning gone keturunan. Lah kenapa Nabi Ibrahim kok ngendikane utawa dongane wa min dzurriyyati, sebagian keturunanku, ora langsung kabeh keturunanku. Soalnya Nabi Ibrahim wis ngerti bahwa sebagian keturunan Nabi Ibrahim kono sing kafir. Jadi sing dongakno Nabi Ibrahim ya sing mukmin. Ora kok sing kafir. Dan ternyata itu terbukti. Dawuh Nabi Ibrahim ternyata terbukti. Ya. Mulai Nabi Ishak, Nabi Ishak putra Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Yakub. Lah, Nabi Yakub ini sebenarnya namanya adalah Israel. Israel kuwi nek sampeyan Arabno iku adalah Abdullah, kawulane pengiran. Jeneng apik kasene Israel. Dadi sampeyan duweni anak lanang Israel. Sing kedua Israel. Dadi Israel ku maknane apik, yaiku kawulane pangeran. Padha apa? Sampeyan duweni jeneng anak lanang, sampeyan jenenge apa? Abdullah. Nggih. Lagi kaitannya karo keturunan Nabi Yakub. Nggih, keturunan Nabi Yakub karena memang mengalami problem yang berulang kali dan memang dahsyat. Sering bantah pangeran itu adalah Bani Israel. Okay. Bani Israel keturunan, okay. Bukan kok Israel sing jajah apa Palestina ibadan, okay. Biasanya kaitannya karo keturunannya Nabi Yakub. Sing pertama udzkuru elinga sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun. Nikmati ing nikmat ingsun allati kang an'amtu kang paring nikmat sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh. An'am tukang paring nikmat sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh ala abaikum tegese ing atase pira-pira bapak-bapake sira kabeh, yakni nenek moyange. Rupane nikmat minal injai saking dislametno min fir'auna saking Fir'aun. Kenikmatan yang pertama, kelompok Bani Israel dislametno sangka Fir'aun. Wa falakil bahri lan terbelai laut. Wa falakil bahri lan terbelai laut, wa tadlilil ghamami lan ngiyup-ngiyupine mendung. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono al inja min fir'aun wa falakil bahri wa tadlilil
ngomong. Bi antashkuru gambare kelawan yen to syukur sapa sira kabeh. Nyukuri sapa sira kabeh ha ing nikmati bi taati kelawan taat marang ingsun. Bi taati kelawan taat marang ingsun. Wis iki yang pertama teguran kanggo Bani Israel zamane Kanjeng Nabi kon eling-eling kenikmatan yang sudah diberikan oleh Allah kepada nenek moyang. Makanya sampeyan kudu eling-eling kenikmatan sing wis tek tampa nenek moyang sampeyan kabeh. Aja kenikmatane sampeyan tok. Dene yo kita itu Islam, kadang yo gak sadar. Iku kadang yo baru karena babae kita Islam. Mungkin seandainya kita ditakdirkan ning gone lingkungan koyo di Papua, mungkin kita sampai saiki ya kafir, Kristen mungkin. Jadi kita Islam saja nggak sadar, iman ya ora sadar. Pokoknya anut-anutan, bapakku Islam, aku ya melu Islam. Mbakku Islam, aku ya melu Islam. Lah kenikmatan-kenikmatan yang seperti ini kudu kita eling-eling. Ternyata kita Islam itu barokah baik kita Islam. Benar loh, okay? Nah, seperti itu pula teguran Allah Subhanahu wa taala ning gone Bani Israel, keturunan Israel zaman Kanjeng Nabi kon eling-eling kenikmatan yang diberikan kepada nenek moyang. Jadi eling-eling tok, ora usah sampean hitung, eling-eling mawon nggih. Ternyata iya, aku Islam barokah bapakku Islam ya barokah bapak Islam. Nah, coba mulai biyen ternyata Hindu kabeh. Kan sampean Hindu sisan ya repot. Lah di antara kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah ning gone bapak-bapak atau nenek moyangnya Bani Israel itu adalah satu selamat saka Firaun. Dadi ngene nggih. Nabi Musa alaihissalam itu dakwah ning gone dua komunitas besar. Ya, dua komunitas besar atau dua golongan besar. Karena setiap nabi itu mesti diutus kon dakwah ning gone daerah-daerah tertentu. Nek cara gampangane mungkin ning Jawa ya. Ono wong sing ning kono diutus dakwah ning gone Jawa Timur. Ono sing diutus ning gone Papua. Ngono. Iku nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, sampeyan diteni mawon. Nabi Ibrahim itu dakwah hanya ning gone kelompok tertentu. Nggih. Ada wilayah Nabi Ibrahim. Kemudian ning gone sebelah iku wilayah Nabi Lut. Dadi Nabi Lut nek mara ning gone wilayah Nabi Ibrahim nggih boten dakwah. Karena boten wilayah. Nabi Ibrahim nggih ngoten, nek pas kunjungan ning gone Nabi Lut, nggih piyambake mboten dakwah. Karena memang wilayahnya terbatas. Lah khusus kan kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning gone Al-Qur'an disebutna wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi diutus kanggo seluruh alam kabeh. Sehingga enggak boleh orang Arab mengklaim bahwa itu nabinya. Karena kita sebagai orang Ajam juga berhak mengklaim itu adalah nabi kita. Orang yang hidup satu masa dengan Rasulullah, ya, satu masa dengan Rasulullah, juga tidak boleh mengklaim bahwa itu adalah nabinya. Karena kita yang tidak satu masa juga boleh mengklaim Rasulullah adalah nabi kita. Jadi keistimewaan Kanjeng Nabi itu adalah diutus kanggo seluruh alam, yang tidak dimiliki oleh nabi-nabi apa sebelumnya. Lah sekarang kaitannya karo Nabi Musa. Nabi Musa itu diutus ning gone dua golongan besar. Satu kelompok Kipti. Nggih, kelompok Kipti. Kelompok Kipti iku kelompok Firaun. Firaun itu Kiptian. Mulane sampai nek krungu garwane Kanjeng Nabi di antaranya adalah Maria Kiptian. Iku Mesir. Nggih. Wong Kipti biasanya nek enom, wayahe. Tapi nek tuwa, gumbrot. Gumbrot ora patek kuat mlaku ya. Wong Jawa kan gak, enom tuwa kowe mlaku terus ya. Nek wong Kipti mboten nggih. Nek enom wayahe tapi nek tuwa gumbrot kon mlaku sekangelan. Dadi ku komunitas Firaun nggih, atau golongan Firaun iku Kipti. Sing kedua adalah Bani Israel. Itu adalah dua golongan yang menjadi tempat di mana Nabi Musa wajib dakwah. Lah ternyata Nabi Musa itu ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala lahir dari kelompok Bani Israel, bukan dari kelompok Kipti. Lah mulai biyen Bani Israel ku mesti dadekno budak oleh kelompok Kipti. Dan itu ratusan tahun. Nah, Jawa 350 tahun. Jadi Bani Israel biyen dadi budake kelompok apa?
Kipti. Lah Allah Subhanahu wa taala ternyata ngutus yaiku rupane Nabi Musa. Lah Nabi Musa mbok piye-piye niku tahu tek rawat tek rumah Firaun. Jadi cilikane Nabi Musa pancen nggone kerajaan. Tapi yang membantah Firaun ternyata juga Nabi Musa. Mulanya sangat wajar ketika Nabi Musa dan seluruh kelompok Bani Israel dikejar-kejar oleh siapa? Firaun. Taruhannya nyawa banyak. Sampai dikejar-kejar dan seterusnya. Bahkan Nabi Musa mulai nome wis apa? Wis kejar Firaun. Yaitu pada saat Nabi Musa jotos kelompok Kipti. Ono wong lanang Kipti tek juwotos Nabi Musa sepisan mati. Akhirnya tek gudak Nabi Musa. Wong jenenge tek gudak ya melayu ya. Melayu sampai tekan Madian. Madian Yordan. Banget adoh. Perbatasan Yordan. Karena Yordan itu bukan wilayahnya Fir'aun itu karena wilayah cuma di Mesir. Maka ketika Nabi Musa sudah nenggone Yordan, Fir'aun ya mungkin ngejar. Karena itu sudah antar negara. Ya, mulai bino sono. Jadi Fir'aun itu wani ngejar Nabi Musa gara-gara nenggone Mesir. Ketika Nabi Musa wis tekan nenggone Yordan, Fir'aun ora iso ngejarne. Lah di antara kenikmatan meneh adalah wafalakil bahri. Yaitu pada saat Nabi Musa bersama dengan Bani Israel sudah terpojok ape ngliwati laut wis ra iso. Nggih. Lha iku melalui tongkate, nggih, melalui tongkate. Soblakno membelah dadi loro. Sampeyan ora usah golek tongkate Nabi Musa, ora bakal ketemu. Ora bakal ketemu. Wis gawe tongkat dhewe wae. Pancen ngono, pancen ngono. Di antara mukjizate Nabi Muhammad ya, di antara mukjizate Nabi Muhammad. Mukjizate Nabi Muhammad tek tinggal Kanjeng Nabi iku isih. Rupane Quran di antarane lho ya. Quran. Tapi mukjizate nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad, nabine kapundhut ya ilang. Mulane aku ora percaya ana tasbih kemudian dibuat dari tongkatnya Nabi Musa. Aku ora bakal percaya. Karena memang di antara keistimewaan Kanjeng Nabi seperti itu. Mukjizate Kanjeng Nabi tek tinggal wafat Kanjeng Nabi niku tesih. Quran, hadis dan seterusnya. Tapi mukjizate nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi iku nabine kapundhut ya ilang mukjizate. Mulai tongkat itu kalau dikatakan sebagai mukjizate Nabi Musa, sekarang Nabi Musa itu sampun wafat. Berarti mukjizat itu sudah hilang. Mbok hilang, mbok gurukan tanah, mbok apa-apa hilang. Tapi sampean gawe ora bakal ketemu. Ngopo mau ketemu, kok sing nyekel tanganmu malah ora berfungsi malah ya. Mau itu tergantung tangan barang, tergantung tangan kan. Lha iku barokah tongkat. Nggih, mulai di antara nggih. Iki mungkin nek cara bahasane wong awam ngenyeki Sayyidina Umar. Ngenyeki Sayyidina Umar. Tapi orang ngenyek iki bahasa kasarnya mungkin ya kata ngenyek. Ketika Sayyidina Umar itu muji-muji menyanjung Rasulullah. Lah iya, itu ternyata Sayyidina Umar membandingkan Nabi Muhammad dengan Nabi Musa. Di antara perbandingannya adalah lah iya Nabi Musa bisa sehebat itu gara-gara tongkat. Umpama tongkatnya hilang ya wis ora sehebat itu. Sedangkan Rasulullah itu punya keistimewaan yang lebih canggih daripada itu. Yaitu peristiwa insyiqaqul qamar, rembulan terbelah jadi dua, cukup dengan diisarai Kanjeng Nabi. Yaitu pada saat Kanjeng Nabi tek jalui Abu Jahal. Jadi Abu Jahal kan jaluke aneh-aneh. Pancen wong nek wateke ora iman, kandhanane angel ku jaluke aneh-aneh. Wis mesti ngene kok, agar sampeyan ketemu makhluk kaya ngene iku wis ora usah sampeyan tanggepi mawon. Pancen terakhir terawong angel. Abu Jahal nate njaluk kalian Kanjeng Nabi. Jae nek pancen Nabi tenanan, bulan ku sigar dadi loro. Iku jalukane Abu Jahal. Engko nek rembulan kok bener-bener sigar dadi loro, aku iman. Iku janjine Abu Jahal. Kemudian waktu ditentukan, Abu Jahal ngirim beberapa utusan di beberapa bukit. Tujuannya apa? Tujuannya untuk membuktikan bener-bener nek pancen rembulan iku terbelah gara-gara mukjizat, ora gara-gara sihir. Ternyata benar ya. Utusane Abu Jahal mara ning beberapa bukit, Kanjeng Nabi ngetokno mukjizate tek belah dadi loro. Dan seluruh utusannya Abu Jahal itu semuanya menyaksikan. Memang bulan terbelah jadi dua. Aneh
ketika utusan itu sudah menghadap nenggone Abu Jahal tek lapori bahwa memang peristiwa itu benar, ternyata Abu Jahal ora gelem iman. Nah, pancen makhluk angel ya segini kok. Dadi hanya sebatas permintaan gawe ngel-ngel Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mulane nek Nabi Musa nggadahi tongkat gawe belah lautan, Kanjeng Nabi lebih punya sesuatu yang lebih istimewa daripada itu. Iku rupane terbelahnya rembulan cukup dengan isyarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Dan di antaranya lagi kenikmatan yang diberikan ning gone nenek moyang Bani Israil iku tadlil ghamam. Yaitu pada saat ning gone ora roti. Ning gone ora roti itu bersama dengan Nabi Musa tersesat selama 40 tahun. Kita gak bisa membayangkan selama 40 tahun ikut tersesat nih guna roti. Kenapa Nabi Musa kok sampai tersesat dengan Bani Israel selama itu? Dan pada saat itu memang ono mendung sing ngiyup-ngiyupi, dadi ora kepanasan. Tapi tersesat ora semetu sangka ora kuwi. Kejadian itu gara-gara Nabi Musa niku gadahi murid, yo ngalim. Nggih, ngalim pol. Duweni donga mustajab. Bahkan ada sebagian riwayat yang menyatakan muridnya Nabi Musa itu nek ndangak ares ketok. Saking canggih. Sampai ndang ngene cocok. Iku muridnya Nabi Musa. Lah, muridnya Nabi Musa niku nggadahi donga sing mustajab. Tapi muridnya Nabi Musa iki keblingere tek sogoke gelem. Mulane iki ya nyogok mesti ra kena. Tek sapa gelem. Ana musuh bebuyutane Nabi Musa njaluk ning gone murid Nabi Musa kon ndongakno gen Nabi Musa tersesat ning gone ora-ora tek wae duit sakake. Ya jenenge murid imane ra patek kuat menawa ya. Akhire ditompo tek dongakno. Gurune dhewe tek dongakno. Hati-hati sampean dongan aku wassalam. Kadang kan dongane murid itu mustajab. Kira-kira apa madlum tek dolimi terus. Lah gara-gara wis dongakno bentuk duit akeh iku akhirnya Nabi Musa tersesat ning gone ora roti selama 40 tahun. Nggih. Bahkan setelah kapundhute Nabi Musa, nggih, kemudian Nabi Musa digantikan oleh Nabi Yusa. Nabi Yusa itu juga muridnya Nabi Musa. Dadi ana muridnya Nabi Musa kuwi pancen sing siji ora guna akhire mata kafiron mati dalam kondisi kafir, sing siji dadi nabi. Nggih. Lha iku adalah ana peristiwa tadlilil ghamam, yaitu mendung ngiyup-ngiyupi Nabi Musa dan seluruh kelompoknya. Lah Kanjeng Nabi ganda kaya ngene iki. Kanjeng Nabi itu pada saat dagang nggih, melakukan perjalanan ning gone Syam, nggih, ning gone Syam, menjual dagangane Sayyidah Khadijah. Dereng dados garwane, nggih, dereng dados garwane nggih. Iku menjual ning gone Syam. Ketika perjalanan iku Kanjeng Nabi direncangi kalian Maisarah. Maisarah iku lanang lho ya. Ning Jawa ora wedok ta lanang. Wedok. Maisarah iku lanang, budak lanang. Dadi aja sampean artekno, nggo Kanjeng Nabi kok loronan aja. Iku lanang nggih. Lah, pesene Sayyidah Khadijah ning gone Maisarah, wis lah. Apa wae sing te alami Kanjeng Nabi iki sampai perhatian apa? Lah di antara yang diperhatikan oleh Maisarah ternyata Kanjeng Nabi ku agar melaku, mesti mendung melu melaku. Jadi Kanjeng Nabi ora tau ndang kepanasan. Ora tau ndang kepanasan. Di antarane meneh Maisarah iku nyekseni. Ono wit kuwi ngiyup-ngiyupi Kanjeng Nabi. Dadi sing reaksi wite, ora kok golek adem-ademan mboten. Dadi nisbate cara gampangan iki. Wit kuwi mangklungi ngidul. Kanjeng Nabi kok linggahe ning lor. Ya itu mangkulnya ngalor. Dan itu disaksikan oleh Maisarah. Jadi Kanjeng Nabi gak ada keistimewaan kayak ini. Lah semuanya itu disuruh untuk ngeleng-ngeleng. Itu juga apa? Nikmat. Lah carane menyukuri piye iku dengan sampean taat ning gone pangeran. Sampean untuk duit, sampean bar panen, zakat iku jenenge syukur. Ojo sampean anggap kelangan cacah aku tandur-tandur dhewe, ngemes-ngemes dhewe. Ngono iso kon ngomongno wong liya sisane ojo. Salah ngene iki. Iki tak terang sithik. Iki soalnya wonten hadis. Saya yakin sampean mestine wedi, mungkin hadis. Nggih.
Sok ben pas sampean dihisab kabeh. Aku sampean bareng kabeh dihisab kabeh. Itu ada 5 pertanyaan yang diajukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Di antara 5 itu adalah 1, sampean untuk rezeki sapa ndi? Halal ta haram? Ditakoni. Bayangno per repes. Nggih, iku ditakoni. Sampean untuk rezeki sapa ndi? Haram pas salam. Di antara mana yang ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala, iki langsung sing nakoki pangeran, ora malaikat. Di antara mana adalah nek wis entuk rezeki wis sampean infakno ning ndi? Ya. Mulane saka hadis ngene iki, sahabat itu semangat. Golek rezeki halal yo semangat, nginfakno yo semangat. Soalnya kuwatir engko nek sampai ora tak infakno, dia takoki pangeran pas salam. Lha di antara ben pertanyaan pangeran ning sampean-sampean. Dan ini yang menjelaskan adalah Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Jadi sampean taat, sampean nyukuri nikmat, eling-eling nikmat yaitu dengan cara taat ning gone Allah Subhanahu wa taala. Lah api-apike bondo, api-apike pakaian yaiku pakaian bondo sing iso mengantarkan sampean sedaya nglakoni ketaatan. Nggih, nglakoni ketaatan. Iku adalah api-apike bondo. Nggih. Api-api anak ya padha ngono nggih. Api-apike anak kuwi adalah anak sing ning kono bektekno awake ning gone Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Wis bi antashkuruha bi taati wa aufu lan nudoni sapa sira kabeh bi ahdi kelawan janji ingsun. Alladzi kang ahid kang janji sapa ingsun ing alladzi ilaikum marang sira kabeh minal imani saking iman bi Muhammadin kelawan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara perjanjian Bani Israil nggone Allah Subhanahu wa taala yaiku engko nek hadir kanjeng Nabi wajib iman. Mulane setiap nabi iku mesti ngandani sok ben nabi akhir zaman iku si'ah. Nggih, iku mesti. Ufi mongko nunggoni sapa ingsun biahdikum kelawan janjine sira kabeh. Alati kang ahid kang janji sapa ingsun ilai kemarang sira kabeh minat thawabi saking ganjar alaihi ing atase alladhi. Rupane janjiku bituhulil jannah kelawan mlebu swarga. Wa iya yalan ingsun farhabu mongko wedya sira kabeh ni ing ingsun. Ai khaufu tegese wedi sapa sira kabeh ni ing ingsun fitarkil wafai ing dalem ninggalno nugoni bihi kelawan janji duna ghairi ora kok liyane ingsun duna ghairi ora kok liyang sini ingsun. Wis iki perjanjian antara Bani Israil dengan Allah Subhanahu wa taala. Mulane ngene lho. Intinya dengan kita iman, dengan kita Islam, berarti pada hakikatnya kita punya perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala. Semisal ya, di antara aturannya pangeran adalah wong kuwi aja sampai nglakoni zina. Kok sampai ono wong Islam nglakoni zina ya berarti untuk hukuman. Karena hakikatnya dengan dia masuk Islam, dengan dia beriman berarti napa? Wis perjanjian kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah nek ono wong kok sampai ninggalno zina berarti ya untuk janjine pangeran rupane dukhulil jannah ngono lho ya. Mulane fa iya ya farabun. Wong kudu duweni sifat khauf. Nggih, kudu duweni sifat wedi ning Allah Subhanahu wa taala. Tek dawuhna kalian para ulama, sifat yang mampu menghalang-halangi kita dari kemaksiatan kita itu satu-satunya ya khauf. Nggih, satu-satunya khauf. Dadi wong kan kudu duweni siji sifat khauf, loro sifat roja. Apa meneh wong mukmin wajib duweni sifat khauf, sing nomor loro duweni sifat roja. Khauf iku wedi ning gone pangeran, loro roja yaiku rupane arep-arep ning gone rahmate pangeran. Dadi wong kok aja sampe ngebleng ngene lho. Semisal satu contoh kaya ngene. Ana wong nglakoni maksiat terus. Iku aja sampe ora duweni sifat roja. Kuwatire apa? Kuwatire wong nek wis ora duweni sifat roja, ora duweni sifat arep-arep ning gone rahmate pangeran, yang ada adalah putus asa. Yang namanya putus asa itu adalah sifat yang mesti dimiliki oleh orang kafir, boten orang mukmin. Nggih, dadi semisal wong maksiat terus kudu duweni sifat roja, yaiku arep-arep untuk rahmate pangeran. Tapi nek sampeyan nggih
kok ngibadah terus misalnya, yo aja sombong, kudu duweni sifat khauf. Karena peluangnya adalah jangan-jangan ibadah kita itu isih kecampuran amal-amal elek. Semisal pas regep ternyata ono pamere. Kan hilang. Gayamu sampean zakat ternyata karo sing sampean wae mbok omeli. Wong fakir kok ora barbar wae. Ngene yo aja arep-arep sampean tok ganjaran. Mulane wong ku nek apik terus kudu duweni sifat khauf. Wong kok nek duweni kok apik apa elek terus yo duweni sifat roja. Okay. Supaya seimbang ngono lho. Supaya apa? Seimbang. Okay. Fa iya ya farhadun. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu Al